Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak brongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke ning kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ning di sini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kok. Ya Modipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Modipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal jabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwatagok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Iki widodari wedhi. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Kok mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ya wis ben, ya wis ben. Kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Lho nek kaya ngene iki widodarine sing ayu. Waduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir kowe mateng menungsan. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapakne nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngoten. Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki sampeyan. Wong arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Malah seneng. Kono kawan Bagong Padharjo sak praptaunira. Pangestunipun Hyang Pikulun Bathara Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok
Jarine Bathara Guru kok ulun. Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh berarti kok bancaan. Bancaan apa ganti jeneng ora. Ngene tak dari wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane Dewa padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok ora. Rika, ah Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh ulun tenan to. Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang-kirang kangge kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Kulon Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Kulon Rada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pangestunipun Pukulan Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulan. Ayo ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane. Dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduren ngundangi iki wae terus dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk kantung bolong padha raja saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha raja saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra. Kudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Aja tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya, Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Yama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raja sak praptamu. Wilujeng lereng Sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Panjenenganipun Pukulun Penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, ha sapa jenenge? Penyarian. Wah, pacare. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara Pukulun Penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun Pukulun Penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem.
Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku lak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubungke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi Gong, wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib kok. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho. Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Aku nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karangkadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat.
Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan iku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak iki mayang rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijake emoh. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan Sumpah Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pilun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku ajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede iki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwalek kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Biar ngecara ngendi iki ora bakal diparingi ngambil nek 7 tahun sawise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kali welinge bapak nek Hyang Pilun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuwun dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Di nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika meskipun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Timur Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun mubal-ubal pusakane wujud entut. Wah,
menika wah bebayani. Leres pukulan kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Oh iki cen setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Ana kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Hal tapi sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke piye? Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan. Nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba ramping ing Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi Wadika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti nyamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Ora taya wae. Petra niku anggere kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mestike mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mnayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki monggo, DP. PD ora. Di DP saiki monggo. Nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora itu diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong.
keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat ngoten. Iya. Nek nganti kula lapor Bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe bilang ae. Kencang warudaya. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Monggo sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek menghargai mangkele Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka Gong. Candra Dimuka kok neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi. Aku kulino cedhak geni gedhe. Aku kulino ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kok ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kela, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Kamu Lokadrim kok tok pamer-pamerke kowe lah. Piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. Piye lang glelek. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan Resi dipamerke. Paman-panen lho mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi anget lho, Dik. Bagong sampun ngantos mengatur menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger wing diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Bareng ana pinangga. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon dinggo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing
Karang Kadempel nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep Truk tutupi Truk tutupi. Lah wae tutupi Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu Truk. Bathara Indra kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae ulun Bathara Indra weluh Widyandra ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara nomor 4 karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Napa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kaliyan panjenengan Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut kae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan isih tetep neng kene. Wah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki tak jagani nang kene pukul sampean iki dewa wis malak lho kancane tangane loro kok sampean papat dhewe dobel ya sampean senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan dan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diperang Bathara Guru supaya maring ngampil. Ya kuwi gamelan Lokananta aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Kok mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok.
pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbaran, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsan. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane. Merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki ya tenan. Wong arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semono Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kok. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku rong tutup lek koja. Inggih. Ngono. Lho ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal jabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang
anu Manik Maya catur bojo Nilakanta kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sapirake dhewe Sang Hyang Purwacarita Purwareja ora ana mangsane ora ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun kemewat kaya ngregem jimat awa dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisruh kayangan tak enteni telung kedheping paningal kowe ora menehke gamelan Lokananta aku ngising sanggon-gon Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho wae kula ngajripun kaliyan Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Nah, di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho, Mas. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayiwangan ndadosaken geger menika paduka dipraosti Bathara Guru piyambak Kakang Rada menawi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel nggih kira ngaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya Bagong lawan Petruk dirangket sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungake ning kawah Candra Dimuka non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Rada prapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Bukulun budal ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton kula ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian Purna gatining mananggilan Sang Hyang Pikulun Sang Hyang Bathara Guru sigra mandhap saking sila kandha waru binangun katampi gambaran bungkul kencana kayap sanggaring para widodara widodari para jawata hapsara hapsari nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane Petra kantong bolong pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe titah ing Nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyuwun pangapunten tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta ewa dene para dewa kok mboten maringaken lah niki kula sing rupang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke Atagong dumadine bapak dumadine Siwa Teja Mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya
Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sipun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nyuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kahyangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil leboke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Bu. Nek kula wis ora iso obah, ora iso grawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampean. Pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi gone Kakang Bathara Indra Yayi Bathara Brahma ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar ku ya tan prabeda para Jawata. Mula raneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendharat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono kang dadi ngendi atur ing sadikel panggon Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani
tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa Baraka Kakang Bathara Indra. Mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya kok. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ra? Ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata-mata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati lho. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo saiki nglawato. Kula mboten sagar nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Indra sak-asik kan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nylereke. Lho. Dewane geni kok silirek. Mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane kok nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Ben ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Manapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho, Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? ha wis sak pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. Ora usah nangis, ora usah nangis. Rasa nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dokani bojomu to. Gareng urip, Truk.
Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati deleng aku ayo glelengo. Ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jarane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales mo. Kapok ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe waktu Bathara. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbarung iki oleh-olehan yen to titah bakal wangi marang kadewatan. Wis kok iki dian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge ing atasku ning Bali Marti Kundha Manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kowe. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yamadipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Ho. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep apa basa Korea? Petak ciung-ciung. Iki basa sastra Jawa iki pidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aji-aji ngono kae. Tan ciung-ciung. Ciang bulu cuek-cuek ciang-ciung. Median. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh.
Aja nganti digawe macak. Kuwi terus arep dipacak Ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sakarone iki cemplungna ning kawah Candradimuka. Terus Wis to meneng. Santai. santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Tru. Wis ora ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek senengmu. Bebek kok. Bebek. Wah iya. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candradimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk perkara iki. Ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panaka. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plumbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki ketoke kok tetep buk nek. Tetep murah ya, Tat. Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candradimuka. Wih, diantro. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Tru. Aku sok goroh ora. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udah ana wong matane dicubles paku sok kae, Tru. Gane wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi Karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya basiksane ya, Tru. Heeh. Kaya ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Tru? Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya. Berarti pasiksanku medeni ya, Tru. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta wis sok nginjeni ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae wis ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki.
Waduh, pemadam kebakaran waduh. Wah, wek lambemu lho. Apa karo geni kok ndelik ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasa cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung aku tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampan ana. Dadi wiraswara akeh. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Ning bener-bener ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng mate to? Bekti kula Bu Kulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bu Kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candra Dimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Tirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratama. Kebat kita tut muntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani padha dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nek ngaten parang ulun kula atur derek, monggo ulun kula derekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah Candra Dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Kome yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok.
Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Mundarandir bawana. Mene ya, Tru? Mabura.